Iki isuk ae pahit. Isuk kapan? Ki mosok gawe esuk-esuk. Sumbone bapane menawa. Ayo pahit. Gak mangan apa-apa emang. Enggak lapis apa. Nggawa mang. Endi? Entek. Ngabane wis bosen men. Esuk ae ganti lapis wis. Ya jenenge wong anggere wong ngomong lho. Ora tane wong kok kaya ngono, embong barang. Wong gak golek degan ge, gak aturan. Ora tane wong kok digawe kaya ngono. Aku masih gak kayak buruan aku, pokoknya banyak kali ngono lho aku. Tapi ben kayak kayu ya. Iya. Ya wis ya, balik aku ya. Aku petang wis tangi kok nggawe mie. Mbak, Iki ada ini. balik aku. Hah? Balik wis ya. Balik. Kayak tontonan apa to? Ndi? Ya aku pengen lho, tangtung lho apa? Ndak ono. Ana bengi barak ya. Ndi ndono apa? Kayak ngono buandere. Ndono. Ya. Ndono apane apa-apa. Aku pengen. Jangan. Endi ya? Ding dong. Ndak ono. Oh iya. Kange wong liwat mambengi embong iki. Ana tangtung. Ndono apane apa-apa tangtung jere. Angin ke bawah ke mati. Wah. Aku iso nganu ajane apa iku dene jujune tapi engko aku darani kepengin ndak wae ke mati. Gak saken aku. Saken ragane iki lho. Kalau tahun lebih aku rong kene kono. Wonge. Nggone apa iku? Nggone dukun ngono. Njaluk ngapura yang pas pangeran yang kesala. Gawa kitab. Anu wonge dhuwur ngene. Ini anu kok nasib tam. Jam 5 deng melek wis meneng wae. Gak pola-pola. Aku saking wedi aku ndarani njaluk bawa ke mati. Aku gak njaluk. Nyudoi timbangane ragane rusak ya. Karepku, tapi aku wedi sakal. Dilangkap kidul. Tadi ke mandi ngasem. Ero ae ben iku. Oke, iku ana wong Belanda ta iku. Ndak.